nek mbok perhatekno semua ajaran-ajaran dan contoh-contoh dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada yang memberatkan umat sama sekali. Apa goleki apa saja. Apalagi Kanjeng Nabi ngendika iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Nah, aku perintah kalian sesuatu laksanakan semampu. Ini kunci. Inilah yang membuat menjadi ringan apa yang diperintahkan Kanjeng Nabi itu tidak menjadi beban karena semampu kita. Apa saja yang diperintahkan Kanjeng Nabi, kita disuruh melaksanakan semampu kita. Tidak kok mampu gak mampu, kudu angkat. Oh, enggak. Kena nek mampu angkatan. Nek gak ya ora. Itu Kanjeng Nabi. Jadi nek ana wong saiki memberat-beratno agama itu karangane dhewe. Jadi ora kok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad itu ngendikane yasiru wa la tu'asiru. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Waruwiya anhu annahu iku ya. Waruwiya anhu annahu sallallahu alaihi wasallam qala la yuballighuni ahadun minkum an ahadin min ashabi syai'an fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimus sadri rawahu Abu Dawud fil adab. Waruwiyan diriwayatake anhu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yuballighuni ahadun minkum an ahadin min ashabi syai'an. Aja ngantek nyampekno ing ingsun sapa ahadun wong suwiji mingkum saing sira kabeh an ahadin tentang seseorang min ashabi saing sahabat-sahabat ingsun aja nyampekno saean ing apa-apa. Fa inni mongko sedune ingsun iku uhibbu demen sapa ingsun an akhruja ilaikum yen to metu sapa ingsun ilaikum marang sira kabeh wa ana khali utawi ingsun iku salimus sadri resik dadaku selamat dadaku ora ana rasa mangkel ora ana rasa gething ora ana rasa apa jadi selamat waras wiris apa dodo ingsun. Rawahu ngriwayatake iki hadis sapa Abu Dawud fil adab dalam bab adab. Jadi kayak wingi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ketika orang itu kan sahabat-sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katakanlah murid-muridnya ya karena tawadhu'e Kanjeng Nabi itu murid-muridnya juga disebut murid, tadi disebut sahabat, kawan, padahal itu enggak, ya murid lah. Mereka selalu mendapatkan ilmu-ilmu dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya ya, sahabat-sahabat itu semangat sekali girohnya, cemburunya terhadap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wong gelakno sithik Kanjeng Nabi, was.
sing lara atine iku wong sahabat-sahabat itu. Ana wong pedalaman sing kurang tata ngono kuwi kadang-kadang Kanjeng Nabi dianggap kaya kancane ngono iku gelo. Ya wingi ngono kuwi. Mane terus ngantek ameh di kroyok barang iku, wingi meh dikroyok. Ngono Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ku dikon menjero ditaki tambahan. Ya, apa jenenge kowe kon barang dikai tambahan terus apa ndongakno Kanjeng Nabi apik barang iku lah ngelem-ngelem. Mane Kanjeng Nabi terus engko omongno neh ning ngarepe iku ya sahabat-sahabat. Sahabat gak ora gelo. Nah, iku Kanjeng Nabi malah Kanjeng Nabi tau ngendika la yuballighuni ahadun. Dadi apa sahabat aja ngantek ngandani aku nerangno ngrasani wong bicarakan tentang seseorang yang bikin saya itu terus mikirno nanti aku tidak seperti biasa ketika berhadapan dengan kalian. Padahal aku itu sukanya berhadapan dengan kalian ya sama sekali di sini tidak ada ganjalan apa-apa. Jadi aku iso enak ngendikan iso enak ngrungokno kan. Tapi nek ngene aku mbok kandhani sesuatu mbok jak rasani wong. Lah aku terus ngeroh wonge ngono iku lak ya terus jadi gak enak kabeh aku metuki kalian itu sudah di sini sudah enggak sehat. Jadi jangan ngantek aku diomongi tentang seseorang sesuatu yang membuat saya jadi mikir, jadi gundah sehingga kalau saya ketemu kalian semua jadi ndak apa jenenge ndak salimah sadri. Salimah sadri itu tanpa duwe praduga apa-apa jadi enak. Wa min safaqatihi itu apa artinya itu apa? Artinya Kanjeng Nabi itu memperhatikan sekali perasaan sahabat-sahabat itu. Larangannya seperti ini menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi itu peduli sekali dengan sahabat. Jangan sampai Kanjeng Nabi itu menemui mereka dengan wajah yang kelihatannya ada yang dipikirkan. Apa meneh ngantek ketok kaya mangkel ngono. Itu beliau enggak suka. Karena apa? Nanti sahabat-sahabatnya gak enak kabeh itu. Apalagi sahabat-sahabat itu punya kecemburuan yang luar biasa pada Kanjeng Nabi. Jadi waduli sesuatu, mereka tahu Kanjeng Nabi meskipun tidak ngendikan, Kanjeng Nabi itu ketahuan. Karena saking lembutnya Kanjeng Nabi, merah sedikit gitu orang tahu ini lagi marah. Kanjeng Nabi nggak pernah marah yang kayak wong-wong juga. Kelihatan merah saja sahabat sudah tahu ini duka ini. Nah, Kanjeng Nabi tidak ingin begitu itu nanti akan mengganggu perasaannya sahabat-sahabat itu. Wa min safaqatihi ala ummatihi. Nah, ini gune umate. Iku termasuk welas asih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi ing atase umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takhfifuhu utawi anggone ngentengake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tashiluhu lan anggone gampangake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihim ing atase ummatihi. Wa karahatuhu asya'a makhafata an tufradu alaihi. Kan ora senenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asya'a ing beberapa hal makhafatan mergo nguwatirake an tufradu alaihim yen to difardhoake ya asya' alaihim ing atase ummatihi. Kaulihi kaya dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laula an asyqa ala ummati kok umpamane ora yen to beratno sapa ingsun
ala ummati ngatasi umat ingsun la amartuhum yakti merintahna sapa ingsun hum ing ummati bisiwaki kelawan siwakan sikatan ma'akuli wuduin sartane saben-saben wudu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelihatan sekali welas asih ning nggone umat itu bagaimana Kanjeng Nabi berusaha meringankan umatnya itu. Kanjeng Nabi itu bisa melakukan amalan-amalan misalnya ibadah sing muantek njungkung gak karu-karuan. Beliau tidak menampakkan kepada umatnya karena khawatir kalau itu dianggap kewajiban. Jadi nek mbok perhatekno semua ajaran-ajaran dan contoh-contoh dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada yang memberatkan umat sama sekali. Apa goleki apa saja. Apalagi Kanjeng Nabi ngendika iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Nah, aku perintah kalian sesuatu laksanakan semampu. Ini kunci. Inilah yang membuat menjadi ringan apa yang diperintahkan Kanjeng Nabi itu tidak menjadi beban karena semampu kita. Apa saja yang diperintahkan Kanjeng Nabi, kita disuruh melaksanakan semampu kita. Tidak kok mampu gak mampu, kudu angkat. Oh, enggak. Kena nek mampu angkatan. Nek gak ya ora. Itu Kanjeng Nabi. Berarti nek ana wong saiki memberat-beratno agama itu karangane dhewe. Jadi ora kok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad itu ngendikane yasiru wala tu asiru. Asiru ada. Gampang no aja mbok angel-angel. Iku malah pidato ngengel-ngengel. Ngengel-ngengel iku kanggo awake dhewe. Iku mubalik sing ngengel-ngengel kon ngengel awake dhewe ya. Aja ngengel-ngengel wong. Wong dikongkon angel ndekne dhewe gampangan. Walik. Yasiru nek yasiru. Mbek wong sing gampang. Aja diberat-berat. Nah nek kanggo awakmu dhewe berat-beratno. Ono berat-beratno nek kanggo awakmu dhewe, kanggo wong liya aja. Yasiru. Wala tu asir. Kayak contohnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad itu sembahyang sunat itu sampai abuh, sampai bayangno ae. Iku terus piye terus syaratnya kaya apa suwine iku. Kok nganti abuh sukune iku. Itu ketika beliau sholat sendirian di rumah. Lah kok ngerti? Mergo garwane sing nyritakno. Garwane merhatekno pemain. Mantap. Njaba gak ana sing ora. Pene ra gak. Ndekne saenake dhewe wong liya dikongkon abot-abot. Balik. Kanjeng Nabi itu tahu faedahnya fadilahe utamane ngresiki mulut siwakan itu. Tapi di sisi lain Kanjeng Nabi tidak ingin hal itu diwajibkan untuk umatnya. Nek Kanjeng Nabi setiap akan sholat, setiap wudu mesti sikatan.
Tapi ngendikane laula an asyqa ala ummati. Mergo tahu persis ana sing kaya kowe ngono iku pendak surat atau ikatan. Ikatan waras-warasen ngantekan kuning kaya kaya Golkar. Itu Kanjeng Nabi kan, Kanjeng Nabi itu kayak mutiara mulutnya. Jadi kalau orang itu menunggu Kanjeng Nabi tersenyum, ketawanya itu tersenyum, senyum atau ngendikan itu celeret-celeret itu, ada mutiara bersinar-sinar dari mulut beliau itu. Nah bayangno setiap kali wudu, setiap kali sholat, beliau siwakan. Bersih sekali. Apa meneh bar mangan ora bar mangan barang Kanjeng Nabi siwakan. Ini kan hadis ini menunjukkan bahwa yang penting pun, yang bermanfaat pun, yang sangat pun itu sampai Kanjeng Nabi disampaikan dengan redaksi yang pokoknya apik tapi ora wajib. Laula an asuka ala ummati la amartukum bisiwak. Iki kan sudah tahu nek kowe duwe akal kan yo. Nek cerdas kan paham, nek penting banget iki. Kanjeng Nabi ku umpamane ora kepengin berat nang kita ya diwajibno. Iku mesti diputuskan ngisi terus. Lah nek aku kok perintah siwakan indakuli wuduin itu berat mbek anu mati. Berat. Aku ngerti potongane. Potongane umat gitu. Sikatan sedina sepisan iku karuan. Iki kon indakuli wuduin. Berat mereka. Ini artinya apa? Kanjeng Nabi enggak kepengen memberatkan umatnya itu. Senajan penting kayak apa, jangan ngantek umat itu merasa berat. Cukup malah diberat-berati. Itu contohnya bagaimana Kanjeng Nabi itu tidak senang sesuatu karena takut diwajibkan, bukan karena apa-apa. Tidak suka merintahkan siwakan, takut kalau diperdukan. Wa khabari sholatil lail, iki atape niku ne kakaulihi wa khabari sholatil lail. An hadis tentang sembahyang malam. Kanjeng Nabi tahu sembahyang malam di masjid, ternyata diikuti oleh sahabat-sahabat melok wabeh. Apa yang dilakukan Kanjeng Nabi itu mereka kepengen mengikutinya. Kanjeng Nabi terus pindah ke dalam, dari masjid pindah ke dalam. Karena khawatir nanti dianggap kewajiban itu. Nah, uang itu, wah, ini Kanjeng Nabi kok selalu sholat malam begini. Kalau gitu kita harus ini. Nah itu enggak kerso Kanjeng Nabi itu. Makanya terus pindah ke dalam rumah. Padahal masih sholat di rumah itu nganti aboh ngono. Ya. Mana itu? Wong-wong ngertine Kanjeng Nabi mau sholat mau 8 rakaat. Ya, iku sing dienggo cekelan wong traweh 8 rakaat iku ya ketoke kok 8 rakaat tok. Kanjeng Nabi gak kerso. Wa nahyihim, jadi kabeh jer kabeh mergo atafan karo kakaulihi. Contohnya Kanjeng Nabi tidak suka memerintahkan yang berat-berat. Wa nahyihim anil wisal, lan nglarangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anil wisali saking poso sing terus-menerus. Jadi paling top Kanjeng Nabi memperkenankan itu, merestui itu salat posone Nabi Daud. Dina poso dinane poso terus menerus gak oleh.
Bakara hatihi tetap nganggo jair terus ini atap-atapan terus itu. Kakaulihi alaihi wasallam wa khabari sholatil lail wa nahyim anil wisal wa karahatihi an ora remene Kanjeng Nabi dukhulal Ka'bati ing mlebu Ka'bah li Allah tata'annat ummatu supaya ora kerepotan kesusahan umate ngono wah iki kene kudu mlebu kono juga kaya Kanjeng Nabi. Wah repot ngono. Pomna saiki piye carane? Warohbatihi li rabbihi tetep isih atap-atapan warohbatihi lan kaya demene Kanjeng Nabi keinginane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li rabbi marang pangerane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayyaj'ala yen to ndadekno ya rabbuhu sabbahu ing misuhane Kanjeng Nabi seperti saya katakan kemarin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam misuh tapi misuh sing taribat yaminuka bangsa ngono-ngono kuwi lah kaya cara kene ya asem kecut ngono kucing belang itu pun Kanjeng Nabi menganggap itu sudah cacian. Beliau ingin caciannya itu adalah sabbahu wala'nahu malah ngelaknati wailul. Nah niku wailun niku laknat itu. Lahum marang ummatahu didadekno rahmatan sebagai rahmat bihim kelawan ummatihi. Itu contoh daripada belas asih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning gone umate. Kanjeng Nabi ngantek ngendika ning matur karo Gusti Allah Taala, Gusti nek kula ngantek ngarakaken atine tiyang kula nate misoi nglaknati panjenengan dadosaken pisowan kula laknat kula menika rahmat panjenengan dhateng umat kula menika. Jadi kon ngijoli lah nek ngono wong kok ngantek di seneni apa dipisoi Kanjeng Nabi nyuwun supaya dijoli Gusti Allah rahmat. Ngono iku ngono ya. Ini padahal nglaknati ku ya supaya kono cilaka. Iki malah kon genteni rahmat karo Gusti Allah. Mergo Kanjeng Nabi pirsa betul bahwa semua itu kan Gusti Allah. Gusti Allah ngesakno dirahmati najan eleke kaya apa. Kanggo apa nuruti kekasih utusane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dituruti saja. Wa annahu kana ini salah satu contohnya juga wa annahu ku juga tetap atap ya. Wa annahu kana wa annahu lan sedune ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anau iku ya fi mahalli jarrin ataf karo kakaulihi kana yasma'u ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yasma'u mireng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam buka as-sabi ing tangisane bocah kaya tajawaz mongko nyepetake ya Kanjeng Nabi fi sholatihi ing dalam salate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasanya Kanjeng Nabi sholat ya nek cara kowe ngono ya dawa tapi nek menurut ukuran zaman biyen Kanjeng Nabi ku ya cekak nganggo ukuranmu sabihis marang hal ataka ras dawa ya wis iku ae dienggo contoh. Jadi Kanjeng Nabi umpamane arep maos hal ataka krungu bocah nangis ku saking syafakoe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Iku terus dicepetno mbayang wis gak sida ataka ganti ina atau ina langsung rampung. Karena mungkin ana kangane bapake apa mboke sing makmum, anake gak ana sing ngomong, nek gak cepetno iki nangis terus ae. Sakake. Sakenane Kanjeng Nabi itu sampai segitu. Ngantek salat bareng dicepetno. Dicepetno. Wa min syafaqatihi. Wah, gue pemimpin kaya ngene iki ya kaya dongeng saiki yang. Wah, gimana orang mempunyai kasih sayang belas kasih dengan umatnya sampai segitu. Wa min syafaqati lan iku termasuk welas asih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anda rabbahu ento ndonga sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rabbahu ing pangerane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ahadahu lan nyun perjanjian apa jenenge kontrak Kanjeng Nabi ning gone rabbahu faqala mongko matur ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyuma rajulin utahe pundi kemawon tiyang jale sabab tuwa ingkang misuwi kula ing rajul aula antuhu utawi nglaknati kula ing rajul faj'al mongko mugi ndadosaken panjenengan zalika ing mengkono-mengkono sabun walan lahu kangge rajul panjenengan dadosaken zakatan sebagai zakat pembersih. Zakat itu pembersih. Mulane zakat fitrah, zakat anu barang itu diarani zakat karena dia membersihkan harta-harta kita. Iku duitmu macam-macam, ana sing kok kono sing kok kene, ana sing kok calon-calonan. Iku nek kowe zakati dadi resik, ya kan. Zakat asli bersih. Wala tuzakku anfusakum, kamu jangan mensuci-sucikan dirimu. Zakat itu suci. Dadosaken zakatan wa rahmatan lan rahmat wa sholatan lan salat. Salat iku rahmat juga. Jadi man shalla alayya marratan sallallahu alaihi asran. Apa sing maca selawat ning ngene panjenengan ingsun Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Gusti Allah harap nyelawati 10 kali. Maksudnya kita itu baca selawat sekali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah akan membalas 10 rahmat. 10 rahmat. Salatan wa rahmatan iku meh padha. Wa tahuron iku meh padha karo zakatan. Cuma tahuron itu lebih dekat dengan fisik, zakatan lebih dengan batin. Karena kita itu yang kita harapkan adalah bersih luar dalam, bersih njaba, bersih jero. Iki disebut semua ambek Kanjeng Nabi. Wa qurbatan lan dadi peparek tukar ribu sing marekake ya qurbah hu ing rajul biha sebab qurbah mau ilaika marekaken dateng panjenengan yaumal kiamati mangke wong dalem dina kiamat. Jadi seneng banget sing tahu dilaknati Kanjeng Nabi. Sing tahu dipisui Kanjeng Nabi untuk macam-macam iki ya. Kowe nek menangi ngene kepengin dipisoi bareng. Upaya zakatan wa rahmatan wa sholatan kon ngijoli itu. Jadi nyuwun Gusti Allah tiyang sing kula pisoi, sing kula laknati niku panjenengan dadosaken laknat kula
caci maki kula niku sebagai zakatan wa rahmatan wa sholatan wa tahuran wa lahu wa qurbatan tuqarribuhu biya ilaika yaumal qiyamah. Jadi gelone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena telah mencaci melaknati orang itu sampai dimanifestasikan dalam doa baik untuk orang yang bersangkutan. Nek kowe paling nek gelo terus mbok traktir kopi ngono tok ae. Rumangsa bebas. Kanjeng Nabi kan nyuwunke zakatan wa rahmatan wa sholatan wa tahuran wa qurbatan. Itu contohnya syafaqah Kanjeng Rasul. Walamma kadzabahu qaumuhu, semongso bareng nggorohake ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa kaumuhu kaume wong kufar Mekah Quraisy nggorohno malah pamane dhewe Abdul Uzza alias Abu Lahab misah-misah. Atahu Jibril ngrawuhi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salatu wasalam faqala mongko ngendika malaikat Jibril lahu marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Innallaha ta'ala sak temene Gusti Allah taala qad sami'a. Teman-teman mireng Gusti Allah taala kaula kaumika ing ucapane kaum jenengan sing gorohake jenengan. Ngumpat-ngumpat kaya Abu Lahab laka dateng panjenengan. Wa malan barang radu sing nolak ya kaumuka alaika ing atase panjenengan. Gusti Allah sampun mireng. Waqat amara lan teman-teman perintah sapa pangeran Gusti Allah taala utusan perintah malakal jibal ing malaikate gunung-gunung litakmurahu supaya perintah jenengan hu ing malakul jibal bima kelawan barang sikta kang kersa panjenengan fihim ing dalem kaumika. Panadahu mongko ngundang-undang hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menyeru rob hu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa malakul jibal malaikat gunung-gunung wasallama lan uluk salam sapa malakul jibal alaihi ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa qala lan matur ya malakul jibal murni bima syi'ta murni kula aturi perintah panjenengan dhateng kula bima kelawan barang syi'ta kang kersa panjenengan. In syi'ta lamun ngersakaken panjenengan an utabbiqa alaihim yen to ngeblekno kula alaihim ing atase kaumika al ahsabain ing gunung kalih niki. Ahsabe niku lakope gunung Jabal Kubais. Jabal ku ya gunung. Gunung Kubais karo gunung Kainuan sing ana ning Mekah itu. Saiki wis dipapras kabeh apa Jabal Kubais itu sudah dipakai gesose raja-raja. Raja-raja nek arep apa ibadah haji kemanggone ning gone saiki
wis ora kena dipeneki barang biyen gunung paling rendah. Ya, kaji-kaji do menek ning kono. Undang-undang dulure, Yusuf. Mergo di Bekasi mek Yusuf. Engko nek mangkatmu ning Jabal Kubis undang ya. Biasanya sing diundang ke Jabal Kubis lunga kaji lho berikutnya gitu. Saiki ya wis gak ana kabeh aksabe niku wis gak ana kabeh. Gunung Kainuka ambekan gunung apa Kubis iki wis gak ana. Biyen ning kono wong Indonesia ya akeh. Manggon ning gunung pegunungan. Iki malaikat itu, malaikat Jibril rawuh ning Kanjeng Nabi, Gusti Allah mireng jenengan dipisah di keguyu kalih umat jenengan kaum jenengan tiang-tiang kufar Mekah. Niki Gusti Allah merintahake niki malaikat gunung niki spesialis gunung-gunung. Jenengan terserah jenengan perintah napa kiambae pun angsal mandat saka Gusti Allah. Malaikat gunung itu matur dhewe karo Kanjeng Nabi. Assalamualaikum, kula diutus kali pangeran. Pokoke jenengan ndhawuhi kula napa mawon kula laksanakake. Nah sakniki monggo jenengan ajeng perintah napa kali kula. Apa niki gunung ngalih niki kula blekno teng kene kaum jenengan. Moh kula blekne berkane wangkem eleke ngono anu dijak apik-apik dijak gak gelem nek wis dijak gak kok miso iki kaya Abu Lahab iku yo aneh wong dijak iki kan karek emoh ngono ae nek gak gelem emoh ora nek gelem manut nek gak ya emoh ora sudi apa piye ngono ora miso taben lah kaya Muhammad miso iku ora miso. Mana ya wong kufar Mekah. Jadi greget malaikat-malaikat gunung bareng greget pun jenengan perintah mawon gunung brekno ki ambake kula brekno. Tapi asal Kanjeng Nabi sing anu. Mergo perintah Gusti Allah nek Kanjeng Nabi ngersakno ya kowe manut. Tapi apa? Wala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bal arju ayyukhrijallahu min aslabihim may ya'budullah wahdahu wa la yusyriku bi syai'a. Jawabane ora kok yo nek kowe sing ditawani mung ndakaken brek ampun yang kurang ajar kata Kanjeng Nabi kok gak balik kula mengharap ayyukhrija yen to ngetokake sapa Allah Gusti Allah min aslabihim angking apa darah dagingnya kaum kula menika mayak budu aslab iku iki go wengkas wong lanang itu kan punya DNA lewat situ itu ngetokake maning wong ya'budullah ingkang nyembah ya man Allah Gusti Allah wahdahu halis wijine Allah wala yusyriku lan ora nyekutokno ya man biklan Allah saean ing apa-apa. Welas asih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbuah dengan luar biasa. Umpamane itu disikati kabeh. Ya wis tidak ada yang diharapkan. Kanjeng Nabi mboten sikat ae ndak. Kula niku kepengin Gusti Allah ngedalaken keturunan-keturunane mereka itu orang yang menyembah Gusti Allah wahdahu la syarika. Maka anaknya Al-As bin Wa'il, anaknya Walid bin Mughirah, bahkan anaknya Abu Jahal barang itu kabeh dadi orang-orang yang ya'budullah wahdahu.
Amr bin As, Khalid bin Walid, Ikrimah. Banyak sekali turunan-keturunannya kaum sing bengis-bengisnya Kanjeng Nabi itu ternyata terus jadi orang-orang yang mukmin. Ya'budullah wahdahu wa la yusyriku bihi syai'an. Nah itu mestinya ini yang harus kita tiru. Sampai kita berjuang, berdakwah, itu ya harus meniru pimpinan dakwah, pimpinan perjuangan kita, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan main sikat, ya, karena belum tentu. Pertama, belum tentu orang itu sesat itu selawase kurang tentu. Orang sesat itu bisa ya terus mbah sing ngandani mbah piye terus dalan nah iki ono. Ana wong sesat terus dalan ku akeh. Itu pertama. Kedua, nek ora kena bapake kena anake. Iku akeh sekali. Bapake ora kena, hari kena. Sing asale bapake iku meh sesat terus balik ya akeh. Kaya apa jenenge? Al-As bin Wa'il iku duwe anak jenenge Amr bin As. Amr bin As musuhi Kanjeng Nabi. Biyen dadi sayap kirinya pasukannya Abu Sufyan yang perang Uhud nalika merangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki tersesat sementara, tapi akhirnya balik. Amr bin As dadi balane Kanjeng Nabi. Al-Walid bin Mughirah dua anak jenenge Khalid bin Walid. Dia yang memimpin dan ngobrak-ngabrik pasukan Kanjeng Nabi di perang Uhud. Balik. Bapak-bapak itu jendul-jendul yang musuhi Kanjeng Nabi. Walid bin Mughirah, Al-As bin Wa'il. Diberki gunung, wis Walid bin Walid ora jadi pahlawan Islam, pahlawan yang luar biasa. Dan itu banyak bukan hanya keturunan-keturunannya orang-orang yang musuhi Kanjeng Nabi menjadi orang yang ya'budullah wahdahu la syarikalah, tapi juga orang-orang yang asalnya itu musuhi Kanjeng Nabi dhewe itu menjadi orang-orang yang ya'budullah mukhlisin. Gitu. Mergo apa ya iku mau karena syafakoe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jenenge? Abu Sufyan sendiri itu panglima perang Uhud yang musuhi Kanjeng Nabi, atasannya Khalid bin Walid bin Amr bin As. Itu karena syafakoe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya tunduk sak bojone. Bojone Hindun niku sing ngemah-ngemah jantunge Sayyidina Hamzah ning perang Uhud. Tunduk kabeh karo Kanjeng Nabi bukan karena Kanjeng Nabi itu merangi mereka, ngamuk mereka, tapi dengan lembutnya Kanjeng Nabi, syafakohnya Kanjeng Nabi. Warawa Ibnul Muqandar, ang riwayatake sapa Ibnul Muqandar anna Jibril satune malaikat Jibril alaihi salam kala iku ngendika sapa malaikat Jibril lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendika piye? Innallaha ta'ala temene Gusti Allah taala menika amara pun perintah as-samaa ing langit wal ardolan bumi wal jibalan gunung-gunung perintah antuti aka ing yen to naati langit bumi gunung ka ing panjenengan. Gusti Allah pun dawuhi langit bumi gunung-gunung ken taat jenengan.
Punah dinapakake. Iku gemes kabeh, malaikat bareng gregeten kabeh. Ndelok kelakuane wong kufar Mekah. Aku mulane mbayang aku kayane mbayangno iku kaya apa men jamane Abu Lahab Abu Jahal. Saiki ae wong Mekah iku ora iso mesem. Lah biyen kaya apa sing mbah-mbahe zaman Abu Jahal Abu Lahab iku. Kuasane kaya piye? Nggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku malaikat ngantek ora seronto iku. Ora seronto. Matur karo Gusti Allah niki kula tak nyikati umat Muhammad niku kaum Muhammad sing kenemen niku. Kanjeng Nabi waleme faqala akhiran. Aku ngai waktu akhir itu nunda sapa ingsun an umat sange umat ingsun la Allah mbok menawa Gusti Allah iku ayatu fa alaihim yen to nampa tobat Allah alaihim ing atase umat ingsun. Ngono. Dadi Kanjeng Nabi ku gak kersa ana umate sesat sithik kowe wok sithik sikat sesat sithik sikat ngono iku mbok konti ajaran ngono iku. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku malah ditawani malaikat Jibril. Piye sikat mboten. Sikat main sikat niku seputi. Lah nek tobat sepundi. Ngono iku. Wong Gusti Allah niku Tawwabur Rahim. Kanjeng Nabi pirsa betul nek Gusti Allah Ta'ala itu Tawwabur Rahim. Wong sing sesat-sesat ini awake dhewe gak ngerti ya nek gak tobat. Nek tobat. Nek tobat mesti ditampa karo Gusti Allah. Ora ana wong tobat gak ditampa Gusti Allah gak on. Wong sing nyembah brahala ae tobat ditampa mek Gusti Allah. Abu Sufyan. Apa Sayyidina Umar. Iya. Apa tobatnya malah jadi apa? Pimpinan-pimpinane umat Islam. Mulane sikap kan, prinsip ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak main sikat. Tapi cintani akhir. Persis seperti Gusti Allah Ta'ala sendiri sikapnya juga begitu. Orang itu tidak langsung seperti zaman kuno enggak. Ana wong keliru sikat. Iki enggak saiki enggak, ora disikat. Mbok menawa guri-guri tobat. Nah ini yang perlu kita pahami supaya kita tidak juga memvonis orang yang sedang dalam perjalanan. Bolak-balik tak katakan, kita jangan suka memvonis orang yang dalam perjalanan. Ini tak bulan balen. Saiki akeh wong sing memvonis orang dalam perjalanan ini belum sampai ke tujuan. Dia bisa saja sesat sebentar. Meskipun bisa juga sesat terus. Tapi tidak semua orang sesat terus. Ada yang sesat kemudian balik benar. Ada yang sesat sebentar diberitahu orang kowe iki sesat. Padahal asalnya sesatnya jauh sekali. Sesat jauh itu artinya tujuannya ning Jakarta Morongetan. Ning Surabaya iku sesat baidan. Dolalan baidan itu ngono iku. Tujuan Jakarta tapi Morongetan. Tapi ini bisa saja kalau ada yang memberitahu sampai ini keliru. Ini Jakarta itu ngulon, betul ngetan mriki. Oh iya, terus ini balik ngulon. Jadi ojo isih ning gone Rembang terus mbok hukumi. Sesat durung karuan dekne iso balik. Itu gambarannya kayak gitu. Mergo la'allallah ayyatuba alaihim. Siapa tahu mereka. Mulane ngrasani wong barang itu bahayane ya ngono. Kowe ngrasani wong sing perbuatane sesat
kowe isih ngrasani kono wis tobat. Ini bahaya sekali. Kowe isih ngrasani terus mergo seneng enak ngrasani wong kan enak. Gurih ngono lho. Ngrasani terus padahal kono wis tobat. Payah. Wa qalat Aisyah radhiyallahu anha ma khuyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrain illah tara aisarahuma. Iki Kanjeng Nabi, sing mbok nut sapa? Milih sing berat-berat iku. Mbok nut sapa? Iki Siti Aisyah dhewe iki garwane dhewe. Ini persaksiannya garwane Kanjeng Nabi sing sehari-hari bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau dawuh ma khuyira ora dikon milih sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam baina amraini antarane perkara loro illah tara aisarahuma kejaba milih sapa Kanjeng Nabi aisarahuma ing luwih gampang-gampange amraini ana sing terusane nek ora isman perkara sing bukan milih gak dosa Kanjeng Nabi mesti milih sing luwih enteng niki wong tenggene paran musafir awake dhewe niki dikosor dhuwure napa bayang biasa mawon 4 rakaat nomor 2 rakaat ya 2 rakaat Aisyarahumah 2 rakaat. Ngono. Jadi itu Kanjeng Nabi begitu itu karena syafaqah wa rahmatnya kepada umatnya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kon milih sing berat sekalipun ya enteng ae Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi selalu memilih yang lebih enteng untuk kepentingan umate. Kanjeng Nabi pirsa lek umate iku potongane kaya kowe ngono kuwi. Pengusaha sing apik-apik ora pati kuat. Ya sih. Ya, sing enteng-enteng ngono. Wa qala Ibnu Mas'udin lan dawuh sapa Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud salah satu sahabat Kanjeng Nabi yang dijuluki kecil tapi maliul ilmi, ilmuna banyak, ahli Quran. Radhiyallahu anhu ngendika kana Rasulullah ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yatakhawwaluna bil mau'idzah fil ayyami makhafatas sa'amah alaina. Oh Kanjeng Nabi itu ngono ya. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna. Itu asal maknanya yatakhawwaluna itu memperhatikan kita. Maksudnya itu Kanjeng Nabi tidak setiap hari. Jadi ada hari-hari mau'idzah, ada hari-hari prei, ada hari gitu. Ya takhawwaluna itu gitu, itu apa bahasane itu. Jadi karena memperhatikan muridnya, memperhatikan sahabatnya. Nek agak memperhatikan sahabatnya diukur dengan diri beliau sendiri, wah terus saya enggak masalah. Kanjeng Nabi memperhatikan sahabatnya sehingga tidak selalu memberikan mau'idzah, tapi bil mau'idzati fil ayyam dalam beberapa hari. Beberapa hari mau'idzah enggak idzah yatakhawwal. Takhawwalana. Kenapa begitu? Kok enggak setiap hari saja terus saja? Enggak usah prei-preinan. Makhafatas sa'ama. Karena nguatirake jenuh. Nguatirake bosen alaina ing atase kita. Kanjeng Nabi tidak bosan. Tapi selain Kanjeng Nabi bisa bosan. Iki ngono. Mulane terus
ana prei bareng itu aja ngaji terus ya bosen sesuk. Ya, bosen ngaji kan ya elek banget ya. Nah, supaya enggak ngono ya. Kadang-kadang ngaji, kadang-kadang enggak ngono ya. Jadi aja ngasani kiai ae prei ae kiai. Iku maksudnya ben kowe gak bosen no. Wa ana Aisyah lan saking Sayyidatina Aisyah juga annaha satune Siti Aisyah iku rakibat nitih ya nitih iku numpak dong. Nitih apa Siti Aisyah bairon ing unta. Wa filan iku ing dalem bair suu batun utawi angel. Wah. Repote gak karuan iku. Mlakune gak genah kadang batur nyendal-nyendal angel kan ana jaran anu bareng iku ana sing angel, ana sing gampang. Tumpaki terus mlaku biasa dikendhaleni gampang. Iki enggak angel ora karuan. Wa ja'alat turaddidu lan dadekna sapa Siti Aisyah turaddidu norak narik sapa Siti Aisyah hu ing bair. Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alaiki birrifqi netepono ing atase sira Aisyah birrifqi kelawan halus ya sing halus coba sendal-sendal sing halus Kanjeng Nabi itu ya ora mok sakake mbek wong sakake mbekan unta bareng sendal-sendal ngono sakake sing alon-alon sing halus. Wa min rahmatilan iku termasuk rahmate welase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al-ammati sing umum. Jadi Kanjeng Nabi tidak hanya kepada umatnya tok, tidak kepada sahabatnya tok, secara umum Kanjeng Nabi itu memang perahmat. Kemudian diutus rahmatan lil alamin. Jadi rahmatnya juga kasih sayangnya itu nyumrambai apa saja. Di antaranya wa min rahmatihil ammah rahmatu utawi welas asih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lil munafiqina marang wong-wong munafik bil amani kelawan aman minal qatli saing dipateni wasabilan di rampas. Nadharon krana ningali lidzahiri islamihim krana lahire islame munafikin fid dunya ing dalem donya ane wong munafik itu fidarkil asfal minannar nanti itu intipe neraka mergo ning donya gak diapa-apa saking melase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas Kanjeng Nabi pirsa, nek liyane ora pirsa. Wong munafik itu pelanggarane wis wingi wis tak kandhakno, menungso iku ana loro, ana wong kafir, ana wong muslim. Wong kafir ana loro, kafir sing gak percaya Gusti Allah, ana sing percaya Gusti Allah tapi nyembah liyane, jenenge musyrik. Sing Islam ana loro, Islam jaba jero jenenge mukmin, Islam jaba tok jenenge munafik. Nah, sing ngerti jerone iku mok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane saya bolak-balik aku ngomong aja guman nuduh wong munafik mergo kowe gak ngerti jerone wong. Nek Kanjeng Nabi wong pirsa. Gak ngerti. Tapi Kanjeng Nabi ngenjarno. Ngenjarno artinya piye? Ya ora diapa-apakno. Ono sing saking kebangetene tuke nifak itu ngantek doroh kabeh kaya Abdullah bin Ubay bin Salul iku sak putrane dhewe Abdullah bin Ubay bin Salul junior itu ngerti persis bapake iku munafik. Mane ngantek matur karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nyuwun izin niki kula tak mateni bapak kula mau. Lho napa mateni bapak? Nggih, niki timbangane dipateni kanca-kanca mangke kula gelo.
kula gelo nek bapak kula dipateni senajan kula ngertos nek bapak kula niku munafik tapi nek sing mateni tiyang sanes kula mari gelo ben mboten wonten sing gelo kula mawon sing mateni gak apa lho kowe karepmu piye ya ateni iku masam piye nek kowe sing mateni kan mesti wong ngarani aku sing merintah. Lah wong-wong iku ngertine bapakmu iku wong Islam ya. Aku pimpinane wong Islam, aku kok ngongkon mateni anak buahku piye? Ada Nabi. Dadi wong munafik ora diapa-apaan. Nek wong kafir diperangi. Wong munafik kan ya. Padahal jane bahaya wong munafik. Mereka dia musuh dalam selimut. Nek wong kafir kan ketok. Ini enggak ketok. Ini Kanjeng Nabi dijalmu. Mulane gak ana sing dikandani. Sing dikandani mau sitok. Yaitu sahabat sirine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Abu Husafah Al-Yaman ini. Itu tok sing ngerti nek iki munafik iki mantu. Apa gak dikandani. Oh kandhane ya mateni mbek wong-wong iku. Ya. Rahmati ngantek tekan wong munafik barang dirahmati kan. Wa min rahmatihi sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam.